Boten-boten ngotong diwai utawa yang boten diwai nggih buku mandune cocok. Boten-boten ngotong minimal mampu gondok sing wangi mampu sing diwali wong bakul minta wangi. Dene perupamane kanca kok kancane ku elek, wong-wongan kok elek. Niku nek diwali ya padha karo ngowori wong tukang padi, wong diang, wong obong-obong. Niku nek boten kebeneran ya iso nyelamet lambimu. Nyedek wong obong-obong, lambine ya keselamet iso obong. Boten-boten yang ngoten minimal mesti mampu gondok sangit bisa untuk bajin mesti walaupun ngobong-ngobong kalau mau yang rapi ini resik rapi ini putih setrika rapi nek sing diwari wong ngobong-ngobong wong diang wong ngubuki pade ya minimal mesti sangit. Bodoh kalian menjelaskan war-waran kok bodoh dendam. War-waran kok elek. Senajan kulit dan bodoh melu ngelakon elek. Wong yang boleh mesti kayak war-warannya tukang ini, tukang ini, tukang ini. Itu jenisnya roh ikat yang pun muntina. Bodoh atau dini aku yang bodoh enak. Mesti ini bu. Bodoh kayak matan itu jenisnya galih, jenisnya pikir. Ya berputar anak baru pengawasannya lagi waktu pengawasannya ke anak luwe-luwe lain serawung lain awor, lain kumpul itu pancen dengan awasi coba terus cul-culan takut diawasi itu ibu-ibu ilingo yang besok itu gak kali itu dengan nopo pitakonan dikudut. Apa pertanggungan jawab itu akhirnya pun didik datang anak, didik datang putrane, didik balik ibu takuti. Nah terus cul-culan tanpa diawasi, ibu waktu-waktu bincang sih, melu nanggung, ya tetepung anak pula kumpul kepada. Ibu, babi gue konco serangungan, jadi war-waran ibu. Kalau bukti istilah untuk menginginkan topai mengangkat niku iso ditulari. Kaya mati rata-rata dibuatkan kerosok. Rata-rata tidak kerosok. War-warannya kok seneng. Kenapa? Jah-jah ini kedudukan. War-warannya wong sing seneng kedudukan. Ini dan-dan ya katut. Mali seneng kedudukan. War-warannya seneng nyekel mik, ya kaktus seneng nyekel mik, nyekel mik itu aneh apa nih, aneh apa-apa, seneng ngira. Dan itu karena apa? Ya kaktus war-warannya, awitannya itu war-warannya. Dan baik kulta mokola mengucap sopo siro. Aku tak kok kepiasan aku terkadang kancani sapa alingsan menungso sofi pande kanca min ahli khairi kang tetep saking ahli kebagusan wa taati lan ngabukti tumaya terlalu nuli akan teko alaihi ing atase sofi. Apa ma barang yubayiru kakawaya apa ma dari kain mengkono koir, dari kain mengkono koir, totoan itu. Minal goflati nyatai lali, wal maksiati lajuloko. Pama mongko tayo koi kualati perkoro, yang bagi kang sayuk jo kualati. Liso dibini kang dini kang sanya sokit. Ayu amilah gue ingin tolak kok akan sopo sopi bihi ing sopi bat bihi kelama. Nah yang pitakonan menurut wifah aku lupa kok ngucap sopo ing sun saya
Belum. Saya sudah Abdullah Ba'awi ini wali bibi kami. Fa'akulu maka mutab sobe iksun yang sobuhu nuturi, yang sobuhu nuturi sobo iksan yang sobek bilutfi kelawan halus warif kila tegesi halus kata yarudah usai gobali agar sobo iksan yang sobek ilallah yang marim gusti Allah. Baik roja amabalamun bali sobo sobibat aifari aifahu awadikun wa ilalam ura roja'a wa adhuru mokon muturi sobo iksan iksobib wa ala doa ngerasi sobo iksan alaihi inatasi sobib wa kawa fa'ula ngedeh-ngedeni sobo iksan iksobib bila iklan kusti Allah. Bailam yang fa' mokolamun ura manfaati fihi ing dalem sobibat apa dalika mengkon mengkono apa dalika mengkono wahadu wa agladu wahadu wa ahli salam kau sobek buat sobek ingsan bimbo saking sobek jana baru moko ngedui sobek ingsan ing sobek wa agladulah minggu sobek ingsan anku saking sobek wanta dorolak ngerti-ngerti sobo ingsan fihi dalam sohid amrullah di perkara ni kusti Allah baik ada mengkulamun bali sobo sohid ilama marim barang karena kan ono sobo sohid ono iku alai ingata sima minal khair ingata mi bagus ada moko bali sobo insan lalu harim sohid wa ilalan lalu orang ada pala khairu moko orang moko bagusan iku mawujud fi suhbati man ing dalem ngancani wong la khairu kang orang moko bagusan iku mawujud fi ing dalem man saiki nek kowe takok iki sing mbiko piye pesone baik kulo nek kowe takok ana wong ngancani wong liya tiyane sae benar kowe ya wae kok ah wonge kelakuane ya api ya ahli ibadah dadak liya dina sifate berubah sing biasane sregep lah kok malah kendhuk biasane ki api kok malah sakarepe dhewe upamane ngoten iku nah terus kula jenengan selaku sing ngancani kuwi kudune datang konco sing mau nyapi tapi akhirnya kok berubah ini dijawab oleh mahalif ini ikut nek ngonokui kedai pun kula jenengan selaku ikan ngancani ini kuno muturi sarono ikan halus yang sobuhu bilutfir warifi dituturi kini sobalik api nek dan ibadah dan to'at kesan sakit maksud saya malik nempun mantun dati api ini pun agak diwari namun tapi dituturi nanggu coro senyalu sudah kok boten manggun dijak api boten manggun dituturi kalau rotok dikerasi di nopo jenis rotok dikerasi yang omong didendeni kelawan seksani Gusti Allah. Lah kok umpama didendeni rada dikasar kaya blas kok enten. Napa perubahane kailam yang fak boten manfaate. Ya terus kula jenengan sing wani kaya-kaya pun putus asa, nah dipure marine dipure ambek kok ora tenek iki piye. Pripun janabahu wa radhu. Kula jenengan kedah napa menjaga jarak kudu ngedoi. Kalih ngratos nunggu keputusane Gusti Allah. Nek tiyang kalau atur kali Allah dibuka atine terus dadi api nek nggih pagah diwori. Mboten lho. Baik ada ila maka ngali ngelakuin ada lahu. Nek balik dadi api nek yo pagah
diwori. Tapi wailah dituturi boten manggon dikeras sedikit belas boten enten perubahan. Kula jeneng kaya wis angkat tangan di sana angkat tangan. Kaya-kaya pun boten enten harapan bahkan nggih diduri. Sauntara diduri kok pangane balik sae malih nggih jenengan wori malih. Tapi nek boten balik boten napa niku jenenge boten dadi api nek fala khairu fi suhbati man la khairu fi blas boten sae ngancani wong sing boten gadah kesaenan. Dadi wong niku nek ora ana nilai apike diwori niku ya ora ana apike. Dadi awon wong niku sing kira-kira enten untunge kanthi kula jenengan luwih untung kanthi akhirat besok. Minimal untung dunia lah. Mboten. Dadi umpama kula jenengan iki ngancani wong pamane, wong e api sak kertho sing jenengan sae api ya sregep ibadah. Dadang dia wektu tiyang itu berubah. Sing mau iki sregep mari kendu-kendu dadang. Cara wong mboten wis mulai kaya arep minggu. Nah, kula jenengan selaku ingkang ngancani iki kudune piye? Monggo diemunaken bilutfi marifi. Dilene aku soro alus, aja dikeras, aja dikasar. Kersane saged maksul sae meneh. Nek wis apik ya wis, pangkah diwori disrauni. Tapi umpamane niku diemunaken boten manggon, dituturi sarana keras, diwedeh-wedeni nganggo siksane Gusti Allah, nggih. Nyatane ikhlas boten rubah. Kaya kowe kula jenengan wis angkat tangan putus asa pripun ya didoi bae karo ngendani pun sare piye nek Gusti Allah nesane dadi sae male di monggo dikancani nek tapi nek kira-kira wis ora ketulungan karo Gusti Allah dadi dikersakake maksud dados tiyang sae melek terus mudi yes didoi mangkat mergo ngancani wong sing boten enten apike. Iku yo ora bisa nekake ke api. Dadi ngajari wong iso bimang. Gale sing kira-kira untung ning jenengan itu lho, luwih luwih untungnya secara akhirat. Memang ati ibadah nuduh ning sing api, ngemutaken ikang boten sae. Sifat-sifat minodo dinti, sifat-sifat pinuji dinti. Lah itu lak kertosaken kula jenengan. Nggih. Nuju tentu nuju datang tiang sing soyo sahe soyo sahe lah. Itu berarti keuntungan secara ekonomi. Rata-rata penjenengan itu boten. Jadi ngerasa nih di tulung wong, ngerasa nolapi itu lebih nuju nopo keuntungan secara materi, secara duniawi. Tapi jangan dikaitkan satu sewu, mudung-mudung boten. Alah, nyembah ya. Tapi jika kita ilmu, mudah-mudah banget. Nah, sepak ini ya. Lu itu karena apa? Betul sakit, karena sakit. Padahal kekancan ikan sain, kekancan ikan sakit, nuwah ke kesainan. Ngancan itu aku sih orang mati itu nih. Bihlah koi rofi. Palah koi rofi subhati, maklah koi rofi. Orang-orang api jelas ngancan itu aku sih orang ke api nane, orang guna nane, di laku-laku kaki nawa, kaki akhirat. Ibu buat mulai tercipta orang nonton ibu pak, jadi sebenarnya ngerti ini kalau ke api terus diwori di kansanya tiba ya kok, gitu. Maya terus orang orang kok jadi berubah, si manis rege kok malah kendo, orang-orang ini pada kok syukur sakanae lajeng nek kewajiban apa ngimutaken tapi bilutfi warifi wong sakat iku iki kaya srege sakat ini lah kok piye Pak nek kuwi saged sadar malih dadi apine ya wis nek boten dituturi rada dikasi karo setengah didendeni kalian siksanipun Allah walaupun sakit berubah nggih diwori. Mboten berubah babar jelas, lanjutkan semune kaya angkat tangan,
putus asa, ya wis jaga jarak mau didoi rasa diwori mboten mboten sah dipukuli. Dene pun jenengan tinggal kok woro-woro berubah ambek nek nggih ada wangsul diwori malih. Apa enggak elek ae didoi mau. Mergo apa la khairu fi subhatiman la khairu fihi. Ketinggalan saya lo sing mboten gadai kesaenan ibu ibu buatan nilai kesayangan itu. Baik pula tak mengolah mengucap sopo siro. Ucap pemeter ala diutai perkoro yang berarti kang sayuk jopo alandi. Lil insani kadwin menungsong.